Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in, amma ba'. Yang saya hormati tamu kita yang saat ini sudah hadir ke sini untuk melanjutkan memodiumisasi yang kemarin, karena kemarin belum sepenuhnya, sehingga untuk kami lanjutkan pada malam hari ini. Dan kami sebelumnya minta maaf untuk semua pemirsa apabila dari kami banyak kesalahan-kesalahan maupun yang kurang berkenan. Ya, sekali lagi minta maaf yang sebesar-besarnya. Semoga buat pemirsa semuanya pada malam ini dalam keadaan sehat walafiat, dijauhkan dari segala bala penyakit apapun, diberi kesehatan, dilimpahkan pintu rezekinya yang halal barokah. Buat pemirsa semuanya, kami tidak terlalu lama, akan kami mulai, dan kami minta doanya akan nanti diberi kelancaran dari awal hingga akhir, dan juga yang berobat semuanya penyakit-penyakit yang ada dalam badannya diangkat Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Dan sebelumnya kami akan memagari dulu agar nanti bisa berjalan dengan lancar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta dibantu malaikat, dibentengi tempat ini di radius 50 meter, dibentengi berlapis-lapis cahaya. Apabila ada golongan fasik yang mau menyusup, saya minta semuanya dilempar. Hanya yang asli yang saya maksud yang bisa hadir masuk dalam jasad media. Dan sebelumnya saya minta dibersihkan tempat ini, dibersihkan di radius 50 meter dari segala penyusup golongan fasik yang tidak suka adanya mediumisasi ini. Saya minta dikeluarkan dari sini. Kul fayakun. Allah sallallahu Assalamualaikum malaikat, bersihkan energi negatif yang ada dalam badan ini. Semuanya dibersihkan sebelum kami menggunakan jasad mediator ini untuk kami dan dibersihkan semuanya dari segala Allah. Assalamualaikum malaikat, dengan izin saya minta dibantu malaikat, hadirkan leluhur mbaknya ini yang sudah waktunya untuk menjadi muslim. Saya minta hadir. Hanya yang asli dari leluhurnya yang asli, yang bisa menjelaskan, memberikan keterangan yang sebenar-benarnya, yang diizinkan. Saya minta Allah hanya yang asli yang bisa hadir apabila menyusup. Sebelum masuk jasad mediator langsung otomatis terlempar. Allah. Silakan masuk. Allah, monggo. Sallallahu sinkron dengan jasad mediator, langsung otomatis terbangun kita suaranya, bisa bicara normal pakai bahasa Indonesia dengan jelas lancar. Malaikat dibantu kita suara sampai Allah. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dengan siapa saya bicara ini? Siapa? Bangsa dari jin. Pakai bahasa Indonesia yang semua yang keluar dari mulut langsung translate pakai bahasa Indonesia dengan benar. Ya. Apa pakai bahasa Jawa aja? Iya. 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 Nggih, nuwun sewu. Panjenengan saking golongan apa? Oh, panjenengan pengen derek. Yang oh, berarti panjenengan menatos derek. Maksudnya derek pripun? Oh, berarti panjenengan niku kurang ini energi panjenengan. Berarti panjenengan ingkang derek datang mbaknya ini. Nah, panjenengan itu saking leluhur sinten? Oh, dari mbahnya kakung nopo Mbah Putri? Sing putri? Oh, jadi kalau mungkin panjenengan derek. Udah terus ingkang ngarahaken mbake mriki menika enten kaitan kalih panjenengan. Nggih. Nah, enten bisikan saking panjenengan kapolres tidak mriki. Oh. Nggih, enten bisikan niki kan mriki. Nah, sanese panjenengan wonten malih napa mboten saking leluhur? Oh, sing ganggu buke niku kathah. Tapi tujuan panjenengan pengen nderekaken buke mriki. Mungkin langkung sae menurut panjenengan nggih. Ya terus kula badhe nyuwun pirsa. Ibu niki kan sakit pun enten 1,5 tahun berobat teng pundi-pundi. Nah, ternyata dereng pikantuk usada utawi jampi. Niku enten kaitan kalih golongan gaib napa mboten? Oh. Teng badan. Oh, pun berarti pun dangu asale ganggu sejatosipun. Oh, kathah sing mlebet teng mriku. Lah panjenengan menika saking leluhur keilmuan menapa asli saking sanase?
Oh, berarti jenengan niku termasuk koren pendampingnya mbahnya dulu. Ya, benar. Nah, karena mbahnya sudah meninggal, terus panjenengan akhirnya derek datang leluhur anak putune niku. Benar. Nah, sakniki gendang panjenengan sampun dugi mriki, terus kepinginan panjenengan pripun? Pami kula ajak dados muslim kados ingkang sampun dateng mriki menika pripun? Pripun sing keras. Monggo sing keras diangsuni malih. Orang loro maneh. Pripun enten kendaraan. Oh nggih. Insyaallah mangke nek panjenengan sampun kula bantu menjadi muslim, menderek muslim nggih. Insyaallah mangke dibantu di bersihi ingkang ganggu dhateng jasadipun ibu niki mengke. Nggih. Tapi kan jenengan dereng masuk muslim, benten malih mangke. Nek panjenengan sampun masuk muslim, insyaallah saged ngamalaken keilmuan saking beliau, Kiai Nur. Insyaallah keilmuan panjenengan berlipat-lipat malih. Aku ngerti sing dimaksud. Nggih. Aku yang melu nek wong salat. Oh, niki nggih tumut tiap salat tumut. Tapi jenengan piyambak dereng muslim. Aku ngetute apa sing apik kanggo dhek. Ya, nggih. Tapi kan jenengan namung nggih tujuan jenengan sae. Tumpun jagi. Tapi kan jenengan piyambak dereng nglampahi sebagai muslim. Nah, niki kesempatan ingkang paling sae kagem panjenengan mumpung sampun dugi mriki. Mengke kula bantu, kula sambungke keislaman panjenengan. Sekalian nanti beribadah sareng-sareng derek ngamaliyah saking beliau. Mungkin panjenengan langkung paham di dalam hal gaib. Panjenengan sampun mangertos sambungan-sambungan sing bener-bener niki enten sambungan sanad sambunganipun kalih mboten ngoten niku panjenengan paling insyaallah sampun mangertos. Sing tak ngerteni nek manungsa kuwi ibadah sing apik kuwi beda karo manungsa sing ora gelem ibadah. Nggih, leres. Nggih leres. Tapi mengke mbok bilih panjenengan sampun kersa nderekaken beliau, insyaallah langkung paham malih panjenengan mangertos pundi ingkang bener-bener tersambung kalih mboten. Keranten panjenengan gaib kecuali kados kula ngeten niku manungsa sing sifate niku mboten kebanyakan mboten saged mirsani hal-hal sing gaib. Panjenengan sampun siapno dereng monggo dipun bikak kula bantu nggih. Insyaallah mangke kalih korene ibu niki sekalian kula ajak menjadi muslim. Kersane bantu mbentengi badanipun nggih. Nggih. Panjenengan semerep korene ibu ini pinten sedaya? Wis Pripun?
Genep. Ora ana sing Mboten enten dipun enten mboten enten sing ditahan kalih gelem tasik. Alhamdulillah. Nek mboten malah lengkap. Mengke kersane sekeca mengke nggih. Diawali saking panjenengan rumiyin mawon nggih. Monggo dipun bikar. Jajanipun. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta Gaib yang menguasai jajar mediator ini otomatis langsung tertembak lafaz Allah di jidatnya, di dadanya, tembus kolbu yang paling dalamnya, langsung menyalur ke semua titik-titik latifahnya, menyala ke seluruh tubuhnya, menyala semua amaliyah dari beliau, dari amaliyah Thariqah, Qadariyah, Nasyabandiyah, Satoriyah, ilmu dzikir, ilmu benteng, ilmu pengobatan, ilmu perang, ilmu syariat, hakikatnya lengkap menjadi satu, bisa dipelajari, dijalankan, diamalkan dengan sangat mudah dan menjadi istiqomah. Dengan izin beliau, kunu fayakun. Al-Fatihah. Monggo dipun raosaken. Monggo kersane langkung sempurna. Monggo dipun jabat tangan kula kalih kula tuntun ngoten nggih. Monggo mriki asta panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta dibantu malaikat disambungkan keislamannya langsung ke beliau, bisa mengucapkan dua kalimat syahadat dengan jelas, mudah, lancar, tanpa hambatan apapun. Semua pengganggunya langsung otomatis terlempar. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Menjadi sempurna, semua berubah, makanya sudah menjadi muslim dari ujung sampai sallallahu alaihi Muhammad sallallahu. Sekarang setelah panjenengan sampun mlebet teng muslim, menapa ingkang panjenengan raosaken perbedaane kalih kala wau panjenengan tesih dereng mlebet muslim mau? luwih adem. Sekarang menjadi dingin, sejuk. Iya. Monggo nek panjenengan
gadhahi unek-unek utawi ingkang perlu dipun sampaikan kalih buke niki disampaikno mumpung niki kepanggih kalih kula dhateng mriki. Sing perlu dilakoni Nggih. ngresiki awake. Nggih, insyaallah. Sing manggon sak omah diresiki kabeh. Oh, nggih. Berarti teng dalem menika nggih tesih kathah sing manggen dhateng mriku golongan fasik. Isih Nggih, nggih. Niki gadah rencana insyaallah badhe disemproti ngagem zam-zam ngoten niku. iya sing bantu Nggih. sampean ya Nggih. sing bantu menungso ngalahno bangsa sing fasik ya kuwi. Nggih. Oh. Berarti teng dalemipun khususnya dhateng tanah sing dipanggen ibuke niki tesih kuatah golongan gaib-gaib fasik. Cek eneh Oh, ngaten. ora panggonane tok sing manggon kono ya diresiki. Maksudipun sing manggen dhateng daleme mriku. Teng tanah sekarangan. Sing manggon ning Nggih. Nggih, insyaallah. Terus niki buke niku nggih gadhahi kepinginan badhe nderek insyaallah ngamalaken menapa ingkang disampaike nggene Rama Yai. nek iso melu ngamalne luwih apik. Nggih insyaallah. Sedaya niku mengke tergantung teng masing-masing piyantunipun nggih. Nggih mugi-mugi mawon dhatengipun teng mriki menika pikantuk hidayah saking Allah sehingga saged nindakaken amaliyah-amaliyah ingkang jelas langkung enten sambunganipun nggih. Iya. Nggih. Semonggo sanesih malih napa kalih sekalian menika panjenengan bantu nggih. Kula nyuwun bantuan juga kalih panjenengan dibantu diresiki gaib-gaib fasik ingkang manggen wonten ing badanipun buke menika dibantu penyebab-penyebab sakite sing nyebabaken kala mben menika teng punggungipun ngendikane wau sampun radi sekeca tapi kok menika wonten teng madaranipun raos raos perih-perih. Nggih monggo dibantu semampu panjenengan ngagem keilmuan ingkang sampun dipun paringi. Ngapunten Pripun? sing kathah Nggih. jenengan sampun ditulung teng bangsa sing wonten mriki. Nah, Jenengan nggih niku nggih kula nggih kalih bantu jenengan nggih kalih berusaha. Berusaha panjenengan niku kan bangsa jin boten angsal bantu nek pun derek dumateng beliau. nggih bangsa jin niku saged bantu tapi nek mun dados muslim kados panjenengan pun ngeten iki tetep saged pengin bantu tapi mboten wonten Jenengan pun gadah bangsa sing luwih apik iso bantu. Kuwi luwih apik tinimbang aku. nggih sing jenengan maksud kula pun paham. Sing ning awake
pisani ake mulakno aku ora nyanggupi. Napa panjenengan ingkang mirsani kula ingkang narik? Nggih monggo. Panjenengan pirsani ya. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta dibantu malaikat semua energi negatif yang ada dalam badan ibunya ini yang paling kuat, terkuat, yang ada kaitan dengan sakitnya ibu ini yang ada dalam badan, mulai dari ujung rambut sampai ujung kaki. Tidak ada tempat untuk bersembunyi bagi golongan fasik yang ada dalam badannya. Walaupun sembunyi, maka akan tertarik kesedot ke tangan saya. Berapa kekuatan keilmuan, benteng-bentengnya pun hancur semuanya langsung kesedot ke tangan saya. Allah, dalam keadaan terikat semuanya, tidak bisa lari kemana-mana. Allah, pripun Mbah? Pun wonten sing kapundhut teng mriku. Nanging nggih tasih wonten sing teng badanipun Tesih. jasad. Nggih, kalih panjenengan pirsani nggih. Bismillah. Yang tersisa dalam badannya yang masih tersembunyi langsung kesedot, tidak bisa menolak, tidak bisa melawan. Semakin melawan semakin kesedot ke tangan saya semuanya. Allah, semua energi negatifnya langsung kesedot, yang menyebabkan sakitnya langsung otomatis. Allah, sallallahu. Ribun. Panjenengan pirsani yang bersembunyi kelihatan, dibuka semuanya, tempat bersembunyinya langsung dibuka. Panjenengan pirsani, Allah. Enek sing mlebu sampai jero kalbu. Oh, masih ada yang di dalam kalbu. Ora gampang ngetokne nek gak wonge dhewe. Ya, nggih. Mangke kalih dibantu kalih ngunjuk jam-jam. Nggih. Insyaallah. Ya, mangke kula sampun kula bantu menyelamatkan korenipun nggih. Nggih kalih sareng-sareng kalih menjalankan amaliah dari beliau. Nggih. Wis dadi tanggung jawabku nek wis mlebu muslim nindakno kewajiban. Nggih. Lalu panjenengan mangke menawi ibuke sampun panjenengan nggih pun manggen dateng badan ibuke nggih. Panjenengan saged lebet saged, tapi jangan utawi boten kepareng bisiki ingkang boten sae. Terus Aku ki bisiki sing apik terus. nggih leres. Nggih bisian ingkang sae mawon nggih. Nggih. Nah, napa panjenengan pengin tetep nderek dampingi? Panggonane resik. Balik Nah, saking leluhure sanase panjenengan enten napa mboten sing langkung kiat malih utawi inggil malih? bojone wonten. Sing teng bapake? Iya. Oh. Nah kinten-kinten langkung inggil malih? Nggih. Sing bapak. Bapake. Sing teng nggene bapake niku leluhur saking leluhur pundi?
bisa melihat dengan jelas, bisa terbuka, bisa digunakan keilmuan Allah. Allah. Zaman biyen. Gimana? Zaman biyen. Zaman biyen. Napa sampun siap? Nek sak menika kula ajak dados muslim? Tapi Golekno panggonan sing luwih apik. maksudipun sing nderekno bapake niku kan Golekno panggonan sing luwih apik. Lah upami panggenanipun dhateng bapake menika pripun? Napa kan siap? Panggonan sing dienggo kaya ngene iki. Oh. Maksudipun ken nderek ngamalaken ngeten iki ngoten. Anggenan jasad sing dienggo kaya Oh, ngene nggih. iki. Oh, pesen panjenengan kan ngresiki wadahe ngoten. Golekno panggonan sing luwih apik, jasad sing luwih apik. Lah, Sing iso buka kabeh. oh. Sejatine leluhure biyen. Iku sae-sae sedaya. Golekno panggonan jasad sing luwih Nah, apik. lah niku sing kula mboten mangertos niku nggih mados nulen niku panggenan niku. Masalah niku kan saking kepribadian masing-masing tiyang. Sing ngertos nggih sedaya niku nggih namung ingkang kuwaos. Nah, selagi tiyang niku mengamalkan kebaikan ya insyaallah dengan menjalankan semua amaliyah yang baik itu insyaallah akan menjadi bersih hatinya. Anggonan jasad sing luwih apik. Ora menungso Nah, sing dienggo kaya ngene. oh maksudipun ngoten. Maksudipun ingkang dipun ginakaken menika jasad mediator sanes saged nggih komunikasi ngoten to. Sing luwih apik sing iso buka sejatine leluhur. Oh, ngoten. Lah terus nomor iki enten napa mboten sing kinten-kinten saged? Wong loro kene. Lah terus permasalahannya menapa? Tingkatane dhuwur. Tingkatane Iso dhuwur. buka sajroning sejatine leluhur kuwi sapa sing bener. Lah niku wau nek saking leluhure ibuke nek saged. Beda. Nggih sampun nggih. Lah sejatosipun sing leluhure sing nderekaken bapake menika sampun siap menapa dereng menawi dipun bantu dados muslim. Ngenteni panggonan sing luwih apik. Nah, dados dereng siap wekdal menika. Oh, nggih. Nggih. Sing manggon ning kono kudu resik kabeh nek kepengin diganggu. Sing mangken teng daleme niku. Ibadahe aja lali. Nggih insyaallah. Ditinggalne. Nggih. Nggih insyaallah. Nggih. Sing ngetutno akeh. Sing ngetut iki teng ibuke napa bapake? Saka bapake yo akeh. Saka bapake akeh. Nggih. Tapi kebanyakan pun siap-siap pengen dados muslim napa dereng? Wong sojit kuwi akeh sing ngapusi. Nggih.
Nggih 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 nggih. Nggih, napa malih monggo disampaike. Nggih. Sudah sampai. Nggih. Nah, sakniki gantos panjenengan nggih. Panjenengan sampun dados muslim menapa ingkang sampun kula aturaken kala wau ditindakake ingkang kanthi sae sesuai napa ingkang sampun dipun dawuhkan kalih Yai nggih. Ya, Nggih. dadi tugasku. Nggih. Nggih monggo menawi panjenengan badhe medal saking jasad mediator lan kalih dibantu monggo dibersihi energi negatif ingkang mangken wonten ing jasad mediator, kotoran-kotoran napa mawon di beta medal nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keluar dengan jasad mediator. Keluar bersih apapun. Allah salam. Sisa-sisanya langsung otomatis semua bersih. Semua Allah. Artinya boleh kembali Allah. Oke. Sallallahu Allah. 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 Demikian tadi pemirsa menarik sosok gaib yang selalu mengikuti ibunya itu ternyata dari leluhur yang sudah mengarahkan ke tempat ini agar mengikuti atau menjalankan dalam hal-hal yang baik. Jadi untuk sarannya tadi dari gaib tadi memang ada bisikan-bisikan untuk mengarah ke sini. Dan kami tidak untuk menyarankan bahwa pemirsa semuanya untuk mempercayai, anggap saja ini hiburan. Dan kami hanya menyampaikan itu yang bisa saya sampaikan karena dari golongan jin, setan iblis itu sifatnya pembohong. Jangan sampai aja kita tertipu. Intinya ambil dari semua hal yang terbaik aja. Dari saya cukup sekian. Akhirul salam wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.